coba Sotya. Di pangundut lelagon sesigar ya ya uga lamunan iki sing nyuwun butare engko iso diaturke lah ya ya iki bagus sing kagungan dalem sih ya Mas Pak Kades melagon lamunan no. Oh lamunan ya maringi arta matur sembah nuwun ya sapa sing nembang iki ya gandeng sing nanggap terus iki ya wis sapa sing ngagungan dalem sing biaya bengi iki ya diaturke genduk niken salimi oh ngono ya ya tutupan ibuan kok nangis sedina wae kok digoro-goro Mas niki arep pengen duwe karo sapa terserah aku ora ngalani sanetik atimu no ya ya iki jane banyak sekali permintaan supaya duwe karo Mas Ardi, ini aku manut lah. Ya, manut. Kalau demikian, ya. Iya, Mas. Mas Ardi mawon. Mas Ardi, ya. Iya. Ya belum orang saya. Mau interogasi ya, Aku mau interogasi. Ayo, Pak Bagus. Nah, ini banyak sekali netizen yang Arni, kapan Arni? Ya, ya. Karena ini Agni ini sama Adi kan ikan sama Tuhan karena aku ragil ini dalam karo ikan aku pakai yang mbak ikan ayo Mas Adi masa jalur di parang ini ikan saya kahlimpong cuma musiknya bro ya Mas Ardi dengan sekali siap diinterogasi lo kan? Siap. Diinterogasi ya. Diinterogasi harus diisolasi. Kemarin kok ndak ikut DKN lor niku ada acara apa? Jadi sampean mau ketemu mbak aku. Tanggal 11 ini. Ini Kediri deh ini loh. Pak murah makan deh. Kok 11? Tanggal 6. Nyanyi kan pengen kota Mangga. Dari weekend loh. Tanggal minggu 40-an. Tenanan ya Wi. Kok jarine ngomong ajare sama wedi ketemu mbak aku. Wah, kendali. Lagi ya di lagi ya saiki ya. Wah, lagi. Itu enggak. Disini Sampeyan asine umure pinten, Mbak Mas? ini 22. Kok tasih nembak. Buset, sing kuliah kok. Sing kuliah semester semester itu kok ganjil semester 9. oh semester 9. Berarti hari ini lulus loh. Lulus, wis proses PA. Lulus S1. S1. Tapi ingin melanjutkan S2. Kan jagongan di Sawang dong, ini kan di Sawang. Maksudnya emang mayang. Sampeyan kuliahnya di buat jurusan apa ya? Jurusan seni karawitan. Seni karawitan. Nek kon dalan ngono kuwi iso ndak? Betul soal Oh isane ngendang. Nek dalan ndak iso. Suluk ndak iso suluk. Sosok
belajar ya ning gone anu ambak kanggo. Loh, apa abu? Ngare tipe kuwi sing rada iso dalan ngono kan. Iya. Oh, tapi jalan ini juga proses gitu. Iya. Iya. Wes to, Kak. Baik mau dulu kan? Iya. Aja. Yes, ini aja. Wes kena tau mergo tanggal 6 dari ini di budine 40 dina ya dia. Iya Pak. Nek tanggal 15 kuwi ana acara ndak? 15 besok. Heeh. Boten. Ya wes. Ya. Tangisan ya Bu ya. Heeh. Awi bablas kok ya gone sak dalane bablas langsung saka Nganjuk ning Surabaya. Oh, Belas. Tenggor. Heeh, ya kok nginep ning gor. Ora apa-apa. Ya, sama di sana nyanyi lagu apa? Oke. Dari ini sama no saiki kok jomblo to, Mas? Dari Simen. Dari duwe. Dari Simen. Duwe. Jomblo kok ndak? Jomblo. Ya wes. Wis padha sebelumnya ora masalah. Heeh, aman berarti Pak. Aman. Teman-teman itu. Jangan teman-teman. Hah? Teman-teman. Belum tenang. Iya, iki kuwi ditanam kok saiki. Ayo. Wis gelem tenan kok piye? Ya begoan mulai ning Klaten. Betul, Mas. Ora apa-apa. Boten Mas, boten lek nolak Pak Oh, Mas. boten ora. Oh iya. Itu mau saiki ku piye? Ayo. Aman beli iki. Mumpung iki disuseni Nah. ana bapak karo ibuke lho. Ya tak bene sakisan kok piye? Ayo. Naipe aku, piye? Ayo. Kula pada aja gelem. Sing sekolah. Di sekolah ya. Iya, Pak. Cuma kan ada lulus. Nggih. Ya, oh ya.